nak dunia wong soleh gak tau ngaji, gak tau mutolaah, repot. Wong kudu steril, seneng Allah kudu ra tau dosa. Muni seneng kok melanggar, seneng apa? Ya seneng ora usah syarat, wong kepen seneng kok. Celek seneng ayo lah, koyo rugen seneng wong ayo lah. Mergo wong ayo layak disenengi. Lah Allah layak disenengi, sing seneng ya sapa wae. Wah itu paling angel ning di dunia ulama. Ya sudah begitu. Allah itu ngendikane sak Ibnu Hajar Al-Asqalani tidak termasuk syarat mahabbah, orang harus terbebas semua dosa. Buktinya Nuaiman Rasulullah dan Rasulullah tahu. Kalau Rasulullah tidak tahu mungkin orang bisa mentakwil mergo Rasulullah tidak tahu. Sehingga beliau mensifati yuhibbu wa hawa Rasulullah, tapi Rasulullah itu tahu kelakuane Nuaiman tuh. Sering bodoni berkali-kali. Bodoni Nabi, tapi Nabi yo mung guyu. Nah, termasuk yang lucunya Nabi terus nyifati lagi. Fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Terus Nabi aku iku rung tahu iso disenengno wong kaya Nuaiman nyenengno aku. Perkarane wong mabuk agak sopan. Dadi nak guyoni Nabi ya vulgar. Mustahil. Lah kelakuane Nuaiman iku kula gadah cerita tentang Nuaiman iku kathah. Saya karena di kepentingan bela jenengan dan nak sampean rapati saleh oleh seneng. Itu di kitab-kitab di sara-sara itu Nuaiman kurang ajar iku gak mari nganti sausi Kanjeng Nabi wangsul teng Allah taala. Sampai intawa ila maulah. Jadi sing paling parah era Sayyidina Utsman. Jadi Nuaiman saking kurang ajari. Niku wonten tiyang wuto picek, wong wuto tenan, wuto loro-loro niku wuto. Wong wuto pas itikaf ning masjid kudu nguyoh, ya nguyoh tenan. Masjid riyen gak ana keramike, gak ana tailate. Pokoke nangger nguyoh wis ditokno kok masjid ning gone fadok-fadok ya semacam karangan napa. Mriki napa-napa perkebunan iki mriki. Soe karangan. Bareng digandeng Nuaiman malah diparakno dekat mimbar. Yes. Iki wis ning jaba masjid pun, nguyoh ning kene nggih mun nguyoh tepikane. Nguyoh, bareng nguyoh dibengoki sahabat nak dekne nguyoh masjid. Akhire dekne sumpah Allah, aku nak ketemu wong sing bodoni aku la adriban. Mesti tak jua to si tak pukuli. Terus nganti pirang-pirang dino golek Nuaiman ra tau kasil wong dekne picek. Lho ngene iku kurang ngajari Nuaiman. Pas Dina Utsman Sidin Wanu Khalifah Amirul Mukminin, Khalifah tenan. Pas Amirul Mukminin iku iktikaf, yo Utsman sing terkenal Utsman bin Affan. Iku malah si wong tau digandeng meneh, kowe jek kepengin roh sing bodoni kowe nguyah ning mimbar. Yo ditutono Utsman. Akhirnya Utsman ditutuh. Nganggo tongkate nganti kesemper Utsman. Akhirnya sak masjid geger Amirul Mukminin yudrop. Ana Amirul Mukminin dipentung. Tapi ya iku mau bareng ngerti kelakuan iku kono Aiman wong menahan diri mergo tau disifati Allah yuhibbu wa rasulullah. Tapi kok aja baleni lho. Niki kula mau cerita, jadi ndak gampang. Lho nggih kula niku roh tenan kelakuane wong khusuk-khusuk sing sok khusuk. Kadang wong khusuk kepen dungane mandi. Engko nek mandi kepikirane donga dadi iki gedhe mapan. Umar KAI. Wong fasik iku berarti dekne manggo fasilitas agama kepengin mapan. Ana kaya Nuaiman alami bodoni Nabi, guyon mbek Nabi, pokoke butuhe seneng Nabi. Lha nyatanya kalau dia fasik betul kenapa ndak mabuk sama perempuan sama geng ora iso. Dekne nak rawuh Nabi ora ngeluh. Tapi ra mabuk yo ngeluh. Akhire kombinasi yo mabuk awer Nabi. Repot kan sing ngadepi wong fasik. Jenis ngono. Lha kalau fasik betul ngapain mabuk depan Nabi? Kan biasa main perempuan atau apa ndak dia. Nara-nara Nabi ngeluh deh. Tapi ramah bu, yo ngeluh. Aku paling angel ya. Mulanya uang udah sok ngukumi Nabi ku seneng be Nuaiman. Nama bu ya tidak azir. Nabi sebagai imam nama bu tidak azir. Yo gelem deh ini tidak azir. Lah aku pangeran. Mulanya kena ada di kiai yang pondok yang kono bocah nakal, buk boyong. Dari mereka ini pondok nak. Lu bocah nakal, lu nak terai seneng awal Rasul seneng nakal yang pondok. Kau nakal yang terminal gak gelem ya bi. Mulane kiai khusyuk kok ngaji meneh, ilmune kurang, mau duwe khusyuk tok. Lu bocah sing jenis nakal ning pondok, kok nakal ning terminal gak gelem, kon ngegeng ning prapatan. Tapi ning pondok ya tetep ngegeng, tapi kon ngegeng ning jopo? Lah iku malaikat ngukumi kan ya pusing. Darane wong apik, nakal, darane wong nakal kok nakal tenan. Ora gelem. Lah wong ngono iku pirang-pirang, ila ya bil. Diam. Yo wis ngono pangeran kersane ngono.
Iku nunjukno nak mahabbah iku angel. Nggih mahabbah iku sapa sing roh gak ana sing roh. Mulane kula niku sinau katamu demi jenengan piye jenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula niku gadah figura tak tulis. Ya bunaya inni uksirul ilma li uksira syahada anna rahmatahu ammat wa wasiat kullasain. Di kula niku gadah figura sing tak wasiatno jemen teng anak-anak kula. Jong aku sinau akeh ora kepengin darani alim. Mok kepengin roh betapa jembare rahmate Allah. Sehingga aku iso takzim ning semua umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kamu kan gak ingin kan bangun malam ingat Allah. Kamu ingin jadi bupati. Sebenarnya kamu gak kangen Allah. Kamu ingin jadi bupati. Terus Allah mbok jak koalisi kan gitu. Terus malam-malam Allah, ya Allah ini hambamu ya Allah minta ini. Sebenarnya kamu kangen Allah apa kangen keinginan kamu? Ya sudah ini kayaknya kok banyak yang tersindir. Tapi ini kan ngaji. Ya ngaji itu harus